sepi temen. Ada ane Yahmene ki ramene ram. Kok sepi bocah loro rane sing katon. Duk. Cabang. Wong tuwa diriwangi reka supaya ini bareng wis gedhe kok do kaya ngono ora eton. Lingkung adang-adang ki sok yen gedhe. Sing lanang ya dadi piagung luhur, sing wadon ya dadi priayi-priayi sing genah mituku marang wong tuwa. Olah bocah loro dididik sing tenan, ken temoto disekolake sing dhuwur, ken bisa sok ben ki uripe kepenak. Doko ki wis edan ya Pak ya. Karo kakange kaya ngono to. Kuwi kakangmu. Iso aku ngerti yen kuwi kakangku. Ning sajake lara lho Pak. Bocah sehate kaya ngono kok lara piye to, Pak? Sing lara kuwi ora awake. Sing lara ki pikire ya Pak. Sing cetot. Omongan karo bapak sing cetot. Anu. Sik tak noto omongan ya Pak. Sareh sik dimen pikule. Ora usah gusah. Kesuwen Pak kok dadak kon sareh barang sak aku doyak-oyak kok ya. Mau ngene lho Pak. Aku rak ning sendang ngumbahi karo lek kecik. Kakang Wandoko teko. Bareng ngono kuwi Kakang Wandoko ki kandha nek jare tresna karo aku arep ngepek bojo aku Pak. Sembrono. Kok malah aku sing kaget to Pak? Lah iya to. Sampean ki wong tuwa nek dikandhani ya ngengkel, ora usah udut lho. Engko nek ngerti biyong mesti disengeni kok. Selalapan bakmi. Terus kengko piye, Pak? Ngene. Kakang ngadhar bojo-bojoan. Lah ya kandhanono nek ngono kuwi. Ning mriki, Bapak. Wis ket mau nang kene kok. Lho kae lho, Pak. Sampeyan nang kene. Dadi kandhane Wandari kuwi bener. Tenane aku seneng karo Wandari. Iya to Pak, aku ora ngapusi. Cetho peran kaya ngono. Iki adimu lho, Le. Kowe tak kandhani nalika mbiyen kowe iki lahir-lahir dampit. Sing jenenge dampit ku ora kena kaya ngono kuwi. Nah, kuwi. Malah kuwi. Ya perkara dampit kuwi sing tak nggih paugeran. Terus? Wong sing lahir kembar dampit kuwi dadi jodhone. Sampeyan ora percaya?
manuk doro ga lo ga ngeru tunggal sak petarangan mesti jadi jodone niki ya podo kula niku wis takon karo wong tua-tua nek jare wong lahir jampit ki mesti jadi jodone pripun sampean entuk to yen bapak ora tetep bapak ora entuk aja entuk ya pak piye cara bapak ora bali ngomong karo Pak, ini lho Pak, selawase urip iwit cilik nganti aku gedeku semene, durung tahu aku mani karo bapak, durung tahu aku mancai bapak. Ning yo kuwi, aku jaluk kekarepanku sing siji iki turutono Pak. Pak, sepisan meneh aku jaluk karo bapak. Aku ora jaluk apa-apa. Aku mung jaluk siji, Wandari jodoke karo aku. Aja, Pak. Aja ya, Pak. Ngene lho, Pak. Tulung. Tulung iki wae. Penjalukku ki turutono, Pak. Jadi bapak ora gelem bapak owel ora menehke Wandari nek ngono kowe gawe kogelku pak kowe gawe rekasaku kok gak entes aja kakang mesake bapak aku wis jalu apik-apik aku wis nembung gecek aku ora jalu apa-apa aku mung jalu Wandari supaya kita aku kakang aja kaya ngono kuwi Pak, tak jaluk yo pak, tak jaluk, ojo nganti aku kasar karo bapak, ojo nganti aku tegel karo bapak, pangestonono, entuk apa ora? Yen perkara kowe kuwi tak pangestoni, iso ayem tuntun, ingin perkara iki, piye? Piye? Menungso ra iso dieman, kowe iki wis tuwek elek. Premake karo wanak ora iso. Entuk apa ora? Ora. Mbok pangestoni apa ora? Piye? Sampai kapan bapak ora pat menyentuhmu? Yen berarti kudu karo Wandari Wandoko. Aja nyalahke yo, Pak. Nek nganti kowe kaya ngono, aja nyalahke aku tegel karo bapak. Entuk yo pak, entuk, entuk, ora entuk mati. Dari yang ditinggal apa? Rene bapak ki wis mati. Ora apa-apa bapak mati. Iki karisi mbok. Mbok. Rene kowe iki wong tuaku ya wong tuane Wandari. Ngene ya, Mbok.
aku pangestonono. Aku nembung Wandari tak jaluk bakal tak pek bojo. Bojo yo, aku mau. Jo. Neng sedulur dampet. Lahire dampet dadi jodone. Wes wes wes. Mbok. Wes, Mbok, aku ki wes gede. Aku ora perlu mbok kandhani. Tekadku wes gembleng, kekarepanku wes kenceng. Dadi aku mung njaluk siji. Ento apa ora Wandari tak jaluk. Ki kari kowe lho, Mbok. Yo, Mbok ya. Tulung ya. Kowe ora ento. Kowe ora ento. Ojo Kakang Wadoko. Mbok. Ojo nganti aku tegel karo si Mbok. Wah, si Mbok diketak-ketak. Sopo wae sing malangi karepku? Iya to, Pak. Sopo wae sing ngalang-alangi? Mesti tak singkirke. Mula kuwi tak jaluk, Mbok. Ojo nganti kuwi kaya bapak. Kowe bela nono aku, kowe nurut nono karepku. Piye? Kleru. Nek ngono kowe belani bapak. Kowe belani Wandari. Kowe tetep ra entuk. Mati. Tua wis ora genah. Wong tua-tua wis ora dipatokan. Disambati anak wong kaya ngono kuwi ora ora gelem. Wong tua cap apa? Saiki mudhar kabeh kowe. Mongso borong rasudi aku ngukup kowe. Thank you.
wong tuwek. Wong jogetan tok gaweane. Lah sampean kuwi lho, wong tuwek iku dune iki sing piye apa nyambut-nyambut gawe apa jogetan terus dalan. Olahraga ben ur ben sehat ngono lho karep kuwi. Ora meng lentuk tok ngene iki. Duit, ngeliwat duit orang gerung mangan dong, sarapan lho pak ini pak sik, kue ini wis bejo, dadi bojo kue wis bejo kok iso bejo, dadi bojone sampean ki bejo bejo, lho lah kue turunin ngon kura tatar, sewan kue lah bejo tak bisa tadi aku turunin ngon, omae sampean ki mbok jalui sewan lah iya no nek ngono nek sampean karo aku ngono kaya tak jalui bayaran rumah tane opo bayaran lah iya, lah wong turunin itu karo bojo. Sing bejo ki sampean ya duwe bojo ayune kaya ngene. Lho ento. Golek oh taun saiki nek jek metu model kaya ngene iki. Jeneng bojo situasi kaya ngene iki angel. Oh angel. Situasi kaya ngene iki angel. Golek oh wis tak tantang sampean saiki, Pak. Bojo ketok semok kaya ngene iki lera jamune kuat to angel. Lah nganti awakku peyoke lak mergo ngladeni kowe kuwi to. Lah saiki apa sampean yo jek iso tak tekon. Yes, aku ki wis ngalah sak ngalah-ngalahin trimo sak trimo-trimone lho, Pak. Yo ngene lek perkara iso lan ora iki ning karepke duwe, karepke ana. Lah mau karep tok. Lho perkara isane tak jamoni sesuk tak gunakake. Sampean ki jamu ki wis tekan ngendi di. Nyatane endi hasile? Iya aja kaya ngono. Lho guyang guyu piye ra guyu malah susah. Terus saiki piye ngene iki nek ra ndedet. Ngene lek ra ndedet, ra ndedet duwe saiki kowe tak kongkon gelem ra. Lho, malah aku sampean kongkon. Kudune iki sampean kuwi sing tak kongkon kok. Lho saiki sing sing luwes lak wong wedok. Ora kusik, jane iki sampean arep kongkon apa to, Pak? Tak kongkon golek utangan duit. Lah ra tenan to. Mesti kongkon golek utangan. Lah terus golek utangan ngendi? Lah kowe ora ngerti ta? Kene iki prayo padha wae to, Pak. Kono, kono, padha ra ndedet. Usum kaya ngene iki sing penting utang sik, perkara nyaure gampang. Kok sik. Terus aku iki mbok kon golek utangan ngendi? Kowe ngerti bukang ra? Oh, iya iya, bukang adimu kae to. Nah, kae lak sugih to. Iya. Kae lek ra nguwak duit ngono stres wong iki. Oh, tenane ra nguwak duit tok diomongin golek utangan kono, mending kula oleh. Tenan iki, Pak. Lho, tenan. Pokoke sing nembung kowe lek ngrayune sing tenan. Ora sampean ae to, karo kae rak sedulurmu to, Pak. Iya, ning lek karo aku kan wis akeh utange. Oh, ngono. Lah iya. Lah, engko nek umpamane aku nembung, yen ora dikeki piye, Pak? Lah. Terus dikeki lek kowe, kowe dudane bodimu karo rupane iki wis ngono. Wis diwenehi. Angger kowe senyummu sing manis ya ta? Oh, dadi nganggo senyum manis. Lah iya no. Duduhke bodiku ngono kae. Lah iya no, wis iki mesti akeh. Iya. Mesti oleh duwite. Oh, iya. Iki kaya ngrayu-ngrayu kaya cah saiki ngono. Nah, ya ngono pokoke. Piye pokoke carane amrih oleh duwite ngono piye? Pokoke penting entuk duit ngono ya, Pak. Lah iya. Saiki kowe tak ngon ya. Aku tak ngenteni ning kono sik. Oh, sampean ning kono. Yo. Aja ketok aku ndak ngerti boga. Ora. Tenan ya. Oh, berarti kaya dirayu-rayu ngono kae ya. Iya, pokoke ngrayone aja nemen-nemen. Oh, lha piye? Rayu kok ra nemen ya engko ra etuk. Ya pokoke sing genit biasa wae. Oh, iya. Wah, wis kono, ati-ati lho, Pak. Aja nganti ketok. Kok nek boga ngerti ora dikeki. Aku ngene wis ra ketok wong mlakune epe kok. Ati-ati. Kan ngrayu kok. Mlakune wis peyok. Nganggo kon mayu-mayu. Mongko bodiku ya kaya ngene. Kok iso limbuk? Kang, inget ana aku iki lho wis seksi.
Sapa? Kowe. Alah, kowe iki omonganmu iki fitnah wae piye? Eh, tenan, Jo. Alah, biasane wong nek ngelem ngene iki mesti ana maksude mesti. Lah, kowe iki kemeruh. Lah wong dilem Mbak Yune iki ya kudune matur nuwun. Lho aku iki ya matur nuwun, aku tetap bersyukur no. Wong jenenge dilem kok. Eh, nek kose. Ngapa? Aku manis ra. Po. Oh, kok kowe iki gula Jawa ngono wae piye kok manis. Ya ben kaya cah saiki ngetrene kan manis ngono lho, Kang. Ya mengikuti zaman kuwi ora enak eleke. Apik-apik wae. Ning aja berlebihan. Loh, aku ora berlebihan lho, Kang. Biasa lho, Kang, lho. Lah iya. Lho biasa lho aku. Lho. Biasa iki. Lah, lho, biasa. Oh, kaya duwet to, Kang? Wis modele kono sagulmu kuwi alah jan kaya bodine keong. Hah? Krek. Ya Allah. Kok dadan ki ya sing member ngono lho sagulan kaya butuh pitik ngono kae apa piye dadi kaya pramugari. Iki sing kutuku larang ya, Kang. Aduh ya, Kang. Lah, larang ki pirang paling ya gore 45 ning klewer lho. Kuwi kok iso aja jual jawil jaga jarak. Alah, yen karo seduluri ora apa-apa ya. Ora apa-apa piye? Jarikmu anyar. Waspada boleh. Lho anyar no kene wong dedet tok padakne. Kuwi iki piye? Rumahsamu bener kene iki ora enek tanggapan rene apa-apa ya tetep modal. Nek nganggo biru ngene iki jan. Apa? Bagus no kandhane aku iki mbuh kok. Weh, rumahsamu mesti enek maksude iki. Eh, aku wis krasa iki. Kang, wong karo yo aja berburuk sangka. Loh, berburuk sangka ki ora. Sing berburuk sangka ki sapa? Ya kowe kuwi mau kok terus pasti ada maunya. Loh, ora, aku ki ora berburuk sangka. Wong anane ngepik-ngepik ngono kuwi ki biasane, ya to. Piye? Kuwi biasane kuwi duwe karep. Loh, contone, ya contone ana wong ngewangi. Eh, kowe pranya kalde to ya nyoy iki kanggo iso blojo ya nyoy iki iso nggo tuku kono sik kok pakaianmu ketok elek ya nyoy kono nggo tuku pakaian sik heh kowe ngono kuwi sapa aku ngono padake aku ki wong dedhe to ning piye kok aku dituluki gak ah aja demek-demek to kowe iki rumangsa aku kok demek-demek. Ngene lho, Kang. Gah, aku ngene tau keplese kok. Lah terus piye? Ngene kleru. Nekno ngono, Kang. Oh, ngono aku kesandung tau kok. Ya wis, yen nganu ngene weh. Ngene karo ngono, rono rene ngono wae. Lah rono rene ya kesel kowe iki kok. Mas, kene lho. Lah wis karemu. Kok aku ditulungi, Kang. Lah tulungi iki apa kowe iki deprok ngono apa piye? Ora lho. Mesti ngono kuwi lho, Kang, riyen karo aku, Kang. Lah maksudnya iki ngopo? Ngene lho, kakangmu kae ra nyambut gawe wis suwe. Alah, ayen gagas Jolino iki nyateket biyen. Wah. Kowe kuwi adi mbok yo mesake karo kakange, wis ra nyambut gawe loro-loronen. Sedulur ki yo bantu ngono lho, Kang. Lho, lah bantu aku ki kurang piye bantu Jolino ki? Rumangsamu kok. Yo saiki aja gagas kakangmu saiki sing mbok gagas aku wae bantunen aku saiki utang duitmu gak lah ora apa to aku jane aku ki wis paham potongan kaya ukal aku aduh kok kaya ukal manise kaya ngene kok lho kaya terbesi aja ngono to Gang kowe ngerti apa ora dalan ngarepan ki bareng wis diaspal halus enek trotoare lampune pat. Heeh. Kowe kaya wit sing diblebet lampu mau lho. Kok sia-sia men. Etuk ra, wis rasah aku mbok elek-elek ora.